Hah? Ya wong urung ana pelali kula. Go. Nah, sudah sige. Hop. Tinggi Mas. Putar Mas. Ya putar. Diputar. Jangan tiba ya. Oh. Aku iku sing marah emosi. Mas, Bu. Hubungi makanya sing penak. Wah nek ana detail gak gelem ngangkat nek maksudnya nek ora enak duit to. Berarti nunggu-nunggu mau. Keputusan ora usah tunggu langsung wae. Salah ya salah genti ngono. Salah ora iso ngono kuwi. Rada cerdas iki lho.